Bismillahirrahmanirrahim. Saking wa kharaja penyambung kalimatnya. Fa kharaja ma ukhtus sabihi al jinnu kal almi awil bahaimu kal khasisi wat tibni wa ghalaba tanawulul bahaimi lahu falariban. Fa kharaja mangko kejaba apa ma barang ukhtus kang den tentokaken bi kelawan ma sapa al jinnu jin contone kal azmi kowe dene balung awil bahaimu ngatope maring al jinnu ai ukhtus bihi al bahaim awil bahaimu utawa raja kaya wedhus sapi kebo onta niku jenenge bahaim kal kasisi kowe dene suket watibni lan damen awgalaba atau umum kaprah apa tanawulul bahaimi. Tanawul niku nyandak atau mendapatkan. Apa tanawulul bahaimi, mendapatkannya binatang, nyandake binatang lahu maring ma. Umum mangan niku suket atau damen. Kalau itu yang terjadi fala riban mengkoranono riba iku mujud fisain dalam sesuatu tadi di atas min dalika saking mengkono-mengkono kal khasis wat tibni dan seterusnya. Maqaluhu te pangandikane musanad tafakuhan kalimat tafakuhan nang dhuwur iku yasmulu mengku apa qauluhu tafakuhan mengko ata'adduma ing lawuh wa tahallilan ing manisan lelegen. Qad zakaralan teman-teman menyebutkan sapa musannaf huma ing karo-karone at-ta'addum lan tahalli fil aimani. Aiman apa iman we? Fil aimani. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kata ora nyambung temen kalimatnya iki. Wa qad zakarohuma fil aimani. Apa maknanya sumpah apa ya? Fil aimani ing dalam bab masalah al aiman sumpah. Titik idanya pelengkap redaksi. Faqala maka ndika sapa musannaf wata'amu utawi panganan iku yutanawalu didapatkan atau ini ku maknane dicandak didapatkan apa ta'am utan ing dadi makanan pokok. Yang dimaksud ta'am nang dhuwur niku adalah makanan pokok. Kalau bukan makanan pokok disebut tafakuhan, nggo kletikan, nggo nyamikan. Wa faqihah, kutan wa faqihatan. Kutan ing makanan pokok, wa faqihatan lan ing kletikan. Ya bangsane tahu brontak, godhogan budi, niku jenenge tafakuh, bukan untuk makanan pokok. Tapi engko cemal cemil wa faqihatan lan ing kletikan atau cemilan wa adiman lan ing lawuh wa lagu nang kono kok ora wa halawiyan ku yane ana alif apa ora lagi wagu maning mesti kan ngatope ta'ala swab niki kutan wa faqihatan wa adiman wa halawiyan atau nggih wa halawiyan ta'ala swab ati corek lan ing manisan sing legi-legi kadang lagi tapi ya salah cetak. Walam yadkuran orang menyebutkan sapa musannaf ad-dawa ing dawa kanggo obat makanan sing nganggo obat li ana ta'am maka temen-temene panganan iku la yatawalu
tanawala yatanawalu la yatanawaluhu, orang mendapatkan apa ta'am hu ing dawa atau ora digawe yutanawalu ya kena iku la yutanawaluhu, ora didapatkan apa ta'am hu ing dadi dawa orban ing dalam umume. Wal aimanu utai al aiman mau ngarepe mau nang ngarep iku mabniyatun, dijumenengaken, dibentuk, diwujudkan alal urfi ngatasé adat umume. Wa qaluhu tipangandikane musonep tafa'ala yatafa'alu tadawa yatadawa yutajawuyan. Wa qaluhu tipangandikane musonep tadawuyan, kalimat tadawuyan di mana ning tombo iku yasmulu mengku apa kauluhu mengku at-tadawi ing tetambah nggo obat. Bilma'i kelawan banyu ala azabi kang tawar ora legi ora sin. Wa uti alma'u al azab al azbu di mana azbu mawon. Bilma'i al azbi bisa al-azabi bisa al-albi banyu tawar. Wa uti al-ma'u al-albu iku ribawiyun bentuke riba mat'umun tur kena den pangan. Kalang dika sapa Gusti Allah taala maula Allah wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Iku nanggon bab sejarah Jalut lan Tolut sing nyawuk banyu nganti ngombe maka ora termasuk golongane ingsun wong sing slamet, tegese ora termasuk ndukung maring Gusti Allah nanggon bab ayat. Pon sampean jangan digawe bingung dengan keterangan ini. Niki bab riba tentang jual beli. Sekali lagi berkali-kali aku ngomong jual beli nek wong biyen ora karo duit tapi tukaran barang. Maka kalau waca mawon sebab anggar jual beli nganggo duit sudah tidak ada riba secara jual belinya. Sing kadangkala sing wingi ngomongaken tuku beras ketan dibayar karo beras sing nggo madang. Nek 1 kilo berbanding 1 kilo niku riba. Kudune anggar tuku beras ketan dibayar karo beras sing nggo liwat, beras ketane sekilo beras sing liwat 2 kilo kudu tafadul. Nek ora tafadul niku dadi riba. Sekali lagi bab jual beli pada zaman itu tidak sama dengan jual beli pada zaman sekarang. Jual beli pada waktu itu adalah tukaran barang sebab belum ada satuan uang. Nah jeniki wong tuku nganggo duit wis kepenak, mudah sekali terhindarkan dari lelakon riba. Pun ngoten mawon dadi ora bingung. Niki keterangan zaman biyen diterapno nang siki ora dadi. Wong siki wis ana duit kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adikatul usuli. Dakikun niku glepung adikatun ngisore glepung ing dalem lembute berarti pati. Wadikatul usuli utawi pati niku luwih lembut dibanding glepung. Dakikun asal kata dari dakoya duku niku diremuk bebak. Dakikun barang kang den bebak. Adik koton sengi sore bebekan lebih lembut lagi. Wadik kotul usuli dimana ini jamak ya kena dakikoni adik koton. Wadik kotul usuli utawi patine atau glepungeng kayu atau wit. Wonten glepung sagu, wit sagu, wonten glepung pirang-pirang niku. Glepung beras, wonten glepung gandum. Al-mukhtalifah tukang beda-beda.
al mukhtalifatu kang beda-beda apa al jinsu jenise wa khululuha lan ora nananeng mukhtalifah wa adhanuha lan dunun maknane minyak lan pira-pira minyakeng al usul iku ajnasun merupakan pira-pira jenis siji ka usuliha kodene asline atau witeng ajnas minyak yang dibuat dari pohon glepung atau pati yang dibuat dari pohon kodene pati sagu maka faya juzu maka wenang apa bae udakikil hintati nah niku dakik faya juzu maka wenang apa bae udakikil hintati adol glepungeng gandum ditukar dijolaken bidakiki sahiri kelawan dakikeng sangir juga itu jenis gandum dengan cara mutafadilan hal lebih kaya wau kula mangaken pun patokan ngoten tuku beras ketan dibayar karo beras liwetan otomatis beras ketan sekilo dibayar beras liwetan 2 kilo niku jenenge mutafadilan nek beras ketane sekilo beras liwetane sekilo niku dadi riba artine sing duwe beras ketan merasa terugikan. Bismillahirrahmanirrahim bidakiki syairi mutafadilan wa khalid tamri atau bai'u wa bai'u khalid tamri wa khalid tamri adol cokakeng tamar ditukar bi khalil inabi kelawan cokakeng anggur kadalika kaya mengkono-mengkono mutafadilan karena lain jenis maka harus ada perbedaan timbangan ataupun kilonan kadalika kaya mengkono-mengkono mutafadilan waduh nil banafsaji ngatope maring dawa ngadak bai'uduh nil banafsaji waduh nil banafsaji lan adol lenganeng banafsaji maknane bunga kenanga kembang kenanga waduh nil banafsaji lan wenang adol niku tukar menukar sekali lagi kula ngomong adol niku tukar menukar barang karena pada waktu itu dereng wonten satuan uang waduh nil banafsajilan adol lenganing kembang kenanga biduh nil wirdi ditukar dengan lengane kembang mawar kadalika sebab beda baunya beda kembangnya maka ben tidak terjadi riba kadalika kaya mengkono-mengkono mutafadilan harus ada lebih linelewian udanan sing lebih Maktara jalan jaga sapa musanad bil mukhtalifati kelawan barang kang beda bil mukhtalifati kelawan bedaning barang nganil mutakidi saking padaning barang pada baik isi wingi tak ngomong nah beras dituku karo beras serika model maos ya iya ke berasku model sampang netek tuku beras serika sing model maos tek ijoli tek bayar karo berasku sing model sampang niku kudu padha timbangane padha takerane mboten kena tapadul karena tunggal jenis kati anwa'il hintati kaya dene di mana ini jamak ya kena kaya dene pira-pira glepunge warna-warnaning gandum faya mangkote atikatu anwa'il hintati iku jinsun satu jenis atau jenis siji
wal luhum utawi pira-pira daging lahmun lahmani luhum wal albanu lan pira-pira susu labanun labanani alban aikulun tegas saben suwiji min huma saking luhum lan alban iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ajnasun ajnasun tegese dianggap dinilai satu jenis fil azharin dalam kalkang oleh azhar ka usuliha kodene piro-piro aslining ajnas ibarat kayu niku dimaknani wit ibarat benda niku asline ka usulihi kodene piro-piro aslining ajnas mula sebab itu paya juzu maka wenang apa bae ulah mil bakari ngijolaken atau ngedol daging yang sapi dilironi dituku bilah mil dokni kelawan daging yang wedhus domba dengan cara mutafadilan hale faktor lebih contone rekan daging sapi ya yuk iya ana tek tukune tek bayar kok daging wedhus kaya niku lho karepe. Sekali lagi ben paham zaman semono ora ana duit. Nek tuku barang dibayar barang, nek barang lain jenis maka harus beda timbangan lan takerane. Akhire daging sapi sekilo dibayar karo daging wedhus 2 kilo sebab lebih menonjol lebih onjo daging sapi. Angger teng mriki jual beli wis nganggo duit wis mboten nonton urusan riba kaya niku. Bismillahirrahmanirrahim ayat juzu mongko wenang apa bae ulah mil bakari. Adol daging sapi diijoli atau dituku bilah mil dokni kelawan nganggo daging yang wedhus domba dengan cara dan syarat mutafadilan hale lebih karena daging sapi lebih baik daging wedhus kurang baik maka umume wong teng mriku kepripun umpama daging sapine sekilo diganti dibayar karo daging wedhus domba 2 kilo ben ora dadi riba. Angger daging sapine sekilo diganteni dibayar dengan daging wedhus sekilo sing duwe daging sapi dirugikan karena daging sapi lebih enak lebih segalanya. Bismillahirrahmanirrahim wa bai'u ya juzu bai'u lahmi walabanil bakari walabanil bakari lan menang adol susu neng sapi dituku bila bani dokni kelawan susu neng wedhus domba mutafadilan hale anak punjul atau mutafadilan hale lebih artinya terang nama ning susu sapi lebih menonjol lebih bagus lebih segalanya dibanding dengan susu wedhus kayak niku lho. Ana wong arep tuku susu sapi seliter ya kudune dibayar karo susu wedhus karo 0,5 liter apa 2 liter sesuai dengan pada umumnya wilayah masyarakat tersebut. Wasane utai yang kedua iku hiya utai usul iku jinsun merupakan jenis siji sebab itulah falaya juzu mokora wenang apa tafadulu lelewian biman dalam perkara dzikra kang winten sebut apa ma. Kalau yang kedua antara susu sapi karo susu wedhus niku adalah jenis siji maka tidak boleh lebih sesuai dengan masyarakat setempat. Nek masyarakat setempat lebih memuliakan susu sapi dibanding susu wedhus ngar jual beli ya kudana tafadule kudana kelebihan susu wedhus. Tapi kalau lingkungan itu, wilayah itu antara susu sapi dengan susu wedhus kok tidak ada perbedaan in dalam kelebihannya, in dalam hebat dan kelebihannya, maka niki kalau yang kedua susu sapi seliter tek tuku karo susu wedhus seliter itu boleh tergantung adat.
Napa niku al adatu muhakkamatun. Adat itu akan bisa menjadi patokan hukum. Engkanatil adatu la tu'aridu syar'a. Apabila adat itu tidak bertentangan dengan syariat, tulis niku usul fikih. Harusnya bisa nulis kalimat kuwi cepet pinter. Al adatu muhakkamatun. Adat itu bisa dijadikan patokan hukum dengan syarat idza kanatil adatu la tu'aridu syar'a. Apabila adat itu tidak bertentangan dengan syariat. Contohnya sampai dengan tafsiran muhakkamah, adat itu bisa dijadikan patokan hukum. Karena adat hukum haram menjadi halal. Contohnya adate wong kampung, wong daerah kene angger diundang keduren mesti kon madang. Kepara digawani berkat, mbu berkat mentah, mbu mateng, niku adat. Pahami keterangan saya ini usul fikih masalahnya. Mengambil dari al-adatu muhakkamatun, adat itu menjadi patokan hukum dengan catatan idza kanatil adatu la tu'aridu syar'a. Apabila adat tersebut tidak bertentangan dengan syariat. Contohnya adat bisa jadi patokan hukum, ketetapan hukum ngeten. Sing jenenge tomak niku haram. Ngarep-arep pemberian dari orang lain niku tomak haram. Contohnya pada ngendong ngono ngidul si mbok sinawa dine sorean dine madang niku haram. Tapi anggar ana wong undang-undang keduren, adat umum udah berlaku di lingkungan itu. Sing diundang keduren berdasarkan adat mesti kon mangan. Cara zaman biyen mesti kon madang. Lan kepara pula mesti digawani berkat, mbu mentah mbu mateng. Lah terus wong kowe ngomong, "Bu, takeran liwete sore dikurangi aja 3 taker, 2 taker bae." Nang apa sih, Pak? Engko bengi aku arep madang nang kono kulon. Deneng tomak, wong diundang keduren kok. Wong diundang keduren kowe adate mesti kon mangan. Pahami keteranganku, otakmu dibuka aja cuntel. Liwetane dikurangi, Bu, aja 3 taker, 2 taker bae sebab engko bengi aku arep madang nang kono kulon. Atau nang kono wetan, niku tomak, ngarep-arep pemberian sorean atau madang. Mau tanda makan haram. Tomak sing kaya niku mboten haram sebab di mana wong diundang kenduren mesti kon madang. Maka akhirnya tadi adat bisa untuk menjadi patokan hukum. Hanya karena adat hukum haram jadi halal, hukum haram menjadi halal. Terulang lagi, dikurangi takeran lewat tebu, 2 taker baca 3 taker nang apa sih, Pak? Ngomongnya aku madang nang kono kulon. Angger wong wadon sing ora ngerti hukum, tomak temen haram, Pak. Tomak ngarep-arep dine panganan nang wong. Wong aku diundang tahlilan kok kenduren, umume lan adate wong diundang kenduren mesti kon mangan. Kon madang. Lah ngger sing ngundang kenduren kok ora weh madang, ora weh panganan zaman siki wong wis mandan netis-netis apa bakso apa soto itu juga termasuk kategori panganan. Wis ngundang kenduren mung diladeni teh karo kacang. Ya kasuk dosa tewas dikurangi takaran liwetane bojoku malah nang kene ora kon madang, sing dosa sing ngundang. Karena menentang menulayani adat. Maka kesimpulannya at-tama'u fil matma'i la ba'sa. At-tama'u fil
mat ma'i fil mat ma'i la ba'sa la ba'sa la ba'sa ngarep-arep tomak niku ngarep-arep pemberian fil matma'i ing dalam tempat sing diarep-arep berdasarkan adat iku la ba'sa ora dosa ora dibayar teges ora dosa karena umumnya dan kepastiannya ngger wong diundang kenduran mesti kon madang niku jenenge at-ta'amu fil matma'i la ba'sa ngarep-arep panganan berdasarkan adat kebiasaan mesti dini panganan maka la ba'sa ora dosa secara hukum. Bismillahirrahmanirrahim masani kutundi kemiki Bismillahirrahmanirrahim walukumud do'ni kekal yang kedua mau disani nanti dhuwur nggih nek mau daging wedhus karo daging sapi bukan satu jenis tapi bagus lebih disenangi wong daging sapi tapi kalau kedua dianggap sama pada maka Qalsani menjelaskan di sini bahwa luhumul baqori wal jawamis kang dhuwur fala ya juzu mongkora wenang karena sani niku dike pada saya ulang lagi dari wasani tekol yang kedua iku hiya utai al usul iku cincun merupakan jenis satu jenis mula sebab itu fala ya juzu mongkora wenang apa dulu lebih apa dulu melebihkan Biman dalam perkara dukira kang den sebut apa mak wang ala awalilan ing atase sekol yang pertama menyatakan dari ini tadi adalah luhumul baqari utawi pira-pira daging sapi wal jawamisi lan pira-pira kebo jamusani jawamis dadi kebo bahasa Arabe jamus bahasa Inggrisnya buffalo luhumul baqari utawi daging sapi wal jawami silan pira-pira kebo iku cincun merupakan satu jenis padha-padha juga waluhumud do'ni utawi pira-pira daging wedhus domba wal ma'i silan wedhus kacang iku cincun satu jenis wa ulyanul baqari utawi sampiling bakor ulyan niku asline bokong sampil bagian mburi niku cara wedhus atau sapi niku sampil niku pupu sing gandeng karo bokong wa ulyanul baqari utawi sampiling napa niku wau sapi wal jawamisi lan pira-pira kebo iku cincun merupakan satu jenis alban nggih sanes ya napa Mbak oh nggih sanes ulya wa alban niku manane susu niku wonten titike loro wa albanul baqari utawi pira-pira susu ning sapi wal jawamisi lan susu ning pira-pira kebo iku cincun satu jenis secara kaul yang pertama wa albanud do'ni utawi susu ning wedhus domba wal ma'iz lan wedhus kacang iku jinsun satu jenis apabila dalam wilayah lingkungan mengatakan bahwa susu domba dengan susu wedhus kacang pada maka nek jual beli takarane kudu pada aku tek tuku susu ning wedhus dombamu tek bayar karo wedhus kacangku susu ana seliter ya kene seliter tidak boleh tafadul wal mumatsalatu tepat dan pinadanan masalah yumatilu mumatsalatan wa misalan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan bahwa mufa'ilun wa zaka mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun karena kalimat goleti mustaq asline ben gole maca tepat mumasalah asal kata dari masalah yumasilu
mumasalatan wa misalan mumasilun mumasalun masilatu masil mumasalun niku kanggone sorok berarti mustaqing kalimat wal mumasalatu tipat dan pinadan iku tuk tabaru den bilang-bilang den reken den hitung den anggap apa mumasalah bil makili kelawan barang kang den taker apane kailan takerane wal mauzuni lan barang kang den timbang apane wasnan timbangane dike masdar ya kena angger masdar ngeten fil makili dalam barang kang den taker kailan kelawan takeran wal mauzuni lan barang kang den timbang wasnan kelawan timbangane fal makilu mongko te barang kang den taker iku laya juzu ora wenang apa bai'u ba'di apa iku laya juzu ora wenang apa bai'u ba'di adol sebagian yang al-makil bibadin kelawan sebagian yang lain waznan ing dalam timbangane walaya durulan ora membahayakan tidak menjadi masalah apa bai' rujuk gantung mangal istiwa'i sartane podo-podo pil kaili ing dalam takerane at-tafawuti kang beda-beda apane waznan napa niku timbangane wal mauzunu lan barang kang den wal mauzunu ute barang kang den timbang iku laya juzu ora wenang apa bae ubadiki adol sebagian mauzun didol ditukar dengan bibadin kelawan sebagian yang lain dengan cara kailan kelawan takeran tapi tetap kembali al-adatu muhakamatun contone ken biyen cilike kula sing den lengah tole nganggo literan siki digawe kiloan lho lengah goreng sekilo. Kalau memang lingkungan sudah mengakui itu memang adat kebiasaannya model di kilo, oke lah berjalan. Barang sing kudune ditakar malah di kilo atau barang sing kudune di kilo malah ditakar, terserah ngono. Kalau memang ngadatnya yang beredar begitu, ya begitulah. Walaya duran orang membahayakan dalam selamat ora apa-apa, opo be ubadihi mangal istiwa'i sartane pada neng barang ing dalam apa fil wazni ing dalam den timbang atafawuti kang beda-beda apane kailan takrane waznun niku timbangan kailun niku adalah takran tuku beras liter kan itu nang Jakarta padahal beras kudune ditimbang kenapa di liter kan enggak ukuran banyu tapi kalau memang adatnya itu sudah berjalan tidak menjadi masalah teng Jakarta tuku beras berapa liter 2 liter terus ini minyak gorengnya berapa kilo les kebalik-balik nih ana banyu di kilo ana barang padat malah di liter nih asal itu sudah bisa diterima oleh lingkungan apabila jual belinya dengan tukar menukar benda tidak dengan uang ya kembali al-adatu muhakamatun sudah tidak terjadi riba lagi wal mutabaru uti perkara kang den anggap kang den reken kang den bilang kang den hitung ora siloro dianggap direken fikoni sein dalam ananing sesuatu aniku makilan den taker au mauzunan atau den timbang khobar wal mutabar iku ghalibu adati alil hijaz nah ya toh iku ghalibu adati alil hijazi kaprae atau umumeng adate penduduk Hijaz niku Mekah dan Madinah disebut tanah Hijaz. Padahal wong desa nang Jakarta. Dari mana kamu? Dari warung.
beli apa? Beli beras. Sing tuku ngomong Jakarta, wah beras sekarang di sini mahal. 1 liter 10.000. Lawang desa itu ngikik, dua anak beras ke diliteri. Memang adatnya Jakarta begitu. Kalau memang itu yang beredar, ya itulah yang terpakai dalam untuk muamalah jual beli. Bismillahirrahmanirrahim. Fi adi Rasulillah dalam zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Liduhuri annahu karena pertelane nampak jelase teman satune Kanjeng Nabi iku itala'a mriksani sapa Kanjeng Nabi ala dalika ing atase mengkono-mengkono ghadibu adati ahli Hijaz, kaprah umumeng penduduk Mekah Madinah. Rasul juga meriksani lan jamani pada waktu itu. Wa aqara lan ikrar mengakui atas adat yang beredar. Wa aqara lan ngakoni sapa Kanjeng Nabi hu ing dalik. Palo aktasa mongko lamun gawe perkara kang anyar sing pada zaman Rasul tidak ada, kata lain bid'ah. Aktasa membuat ulah yang baru, mengada-ada ya boleh. Kalau aktasa mongko lamun mengada-ada sapa nasu menungsa sing pengadaan itu tadi khilafal dzalika ing bertentangan mengkono-mengkono ghalibu adati alil Hijaz, maka fala itibara bi adasihi, fala itibara mengkono anggapan iku mujud, rekenan iku mujud bi ahdasi kelawan apa itu gawe-gawene atau pola tingkah yang baru, gawe-gawene nas. Kalimat ini memperkuat bahwa walaupun pada zaman Rasul model takeran, tapi di lain daerah atau di luar zaman Rasul nganggo timbangan misalkan, itu kan bid'ah namanya. Tapi di sini untuk membantah bahwa itu bukan bid'ah, kembali nih maring adate masyarakat. Maka undang-undangnya wau al adatu muhakamatun. Al adatu muhakamatun. Muhakamatun dengan syarat tidak kan adat atau ini kena hidayah kena idakanatil adatu innya kena hidayah kena kanatil adatu asli kana diwasolakan duripe idakanatil adatu la tu'aridu syar'a la tu'aridu as-syar'a la tu'aridu syar'a. Niki patokan usul fikih iku tuh apa lah nang ngerti. Al-adatu muhakamatun, adat itu bisa dijadikan patokan hukum setempat dengan syarat ingkana atau idakana al-adatu idakanat al-adatu nek diwasolakan idakanatil adatu la tu'aridu syar'a. Adat itu bisa jadi patokan dengan syarat menjadi patokan hukum. Al-adatu adat iku muhakamatun, bisa dijadikan pedoman patokan hukum dengan syarat idza kanatil adatu, idza kanat ari kalane ana apa ngadatu adat kebiasaan tersebut iku la tu'aridu, tidak bertentangan apa adat, tidak bertentangan as-syar'a ing syariat atau hukum agama. Siki dadi bingung nek ora ngusul fikih repot. Bocah lanang nganggo suweng nganggo anting-anting. Nah, bertentangan dengan syariat apa tidak? Akan memutuskan bocah lanang nganggo suweng haram apa halal, boleh apa tidak, dideleng. Nanti
pemutusan hukumnya dengan usul fikih. Wong wis umume zaman siki bocah siki lanang pada suwengan. Lah umum itu aridu syar'a apa tidak? Adat dan umumnya bertentangan dengan syariat apa tidak? Bertentangan dong. Kan itu namanya atasabuh. Sing biasa nganggo suweng niku adalah wong wadon, bocah wadon. Lanang kok suwengan, walaupun adat sudah beredar umumnya zaman siki bocah lanang suwengan, tapi dalam sisi lain adat itu tu'aridu syar'a apa tidak? Bertentangan dengan syariat apa tidak? Ternyata bertentangan. Tentangannya apa? Terkena hukum tasabuh, nyerupani wadon. Ya pada ngeten ya. Kuwi jenenge ora paham hukum yang wong ya apa haram apa haram. Bocah lanang rambutnya dawa, ya kowe. Haram apa ora, dosa apa ora? Nek kowe ora cerdas, dingkukuk ngomong kowe. Bocah lanang rambutnya dawa. Nanti saya geger dan seterusnya keporo sebokong. Ini haram atau dosa apa tidak? Secara hukum haram berdampak dosa. Ditelang. Wong sikis adate bocah lanang pada rambutnya dawa-dawa. Tapi nang undang-undang hukum, ngono golek nang hukum. Tomon ana sunat nyukur rambut ndas kan mboten enten. Golek diteng pagi mboten enten dele. Sunat nyukur rambut sirah, nek nyukur kelek sunat, nyukur jembut sunat, metet napa niku kumis sunat. Nek nyukur sirah, rambut sirah mboten nonton kesunatan. Imam Ghazali nggih gondrong. Tapi gondrongnya sebab ora sempat, tidak ada waktu untuk cukur. Makanya bocah lanang rambutnya didawakna, walaupun satu sisi tasabuh bin nisa, kita kembali kepada hukum aslinya. Sampeyan golek nang fikih ngendi bae mboten nonton wayusanu taksirul sya'ri rasi. Wa yusanu halku sa'ri rasi, sunat nyukur rambut sirah mboten nonton dene. Sing disunataken nyukur rambut kelek, terus meteti rambut niki kumis. Kon dipetet ampun dikerok. Kalau kita berbicara hukum, dan nyukur rambut jembut, ngerti jembut kowe? Rambut sing al-anatu bahasa Arabe, al-anatu. Rambut jembut. Nek ora dijelaskan sama ora paham. Dan engkau berjuang teman sarut teman, ini hukum harus kita jelaskan. Rambut cilik apa jenengane? Gejus. Ora disunatna kon nyukur rambut cilik. Cilik dengan rambutnya biasanya cilik wong lanang. Rambut yang ada di silit kuwi nggo ventilasi udara ben anggar ngetut ora moni. Mulai nggo lanang ngetut ora pada moni tiyang nggo wadon iku wae. Dean soten. Pun kembali tadi wong lanang rambutnya dawa. Niku hukum haram dan dosanya tergantung tujuane nggo ngapa. Nek tujuane nggo maksiatan ben ini ben itu niku ya dosa. Tapi kembali kepada aslinya hukum bahwa nyukur rambut sirah tidak ada hukumnya. Orang sunat nyukur rambut sirah mboten nonton. Makruh ndawakna rambut sirah tidak ada hukum makruh kalau diperpanjang, tidak ada sunat nyukur. Maka kalau kembali ke hukum wong lanang rambutnya dawa tidak ada masalah hukum. Tapi juga itu nanti jadi masalah hukum pada tempat-tempat tertentu. Contohnya kembali al-adatu muhakamatun. Pada suatu daerah, mungkin daerah pedalaman sana bagaimana, di situ itu karena bocah lanang rambutnya dawa, penduduk setempat sebel dan benci. Nah itu adat.
Akhirnya wong bocah sing rambutnya dawa sing hidup nanggon lingkungan yang lingkungan itu belum bisa atau tidak bisa menerima laki-laki berambut panjang, maka berambut panjang di daerah yang itu dinilai jelek dan tidak baik, di situ dosa. Itu uniknya hukum di situ. Jadi tempat situasi keadaan itu akan mendukung hukum tersebut. Ya itu tadi kembalinya al-adatu muhakkamatun idza kanatil adatu la tu'aridu syar'a. Niki adat yang untuk menentukan hukum sikana bocah wadon ditindik lambene ya jogi anting-anting lambene. Mungkin apane maning atau gawe suweng mrep mengduwur bilang-bilang bolongan. Lingkungan menerima apa tidak? Itu hukumnya adat. Lingkungan menerima apa tidak? Kalau memang bocah wadon sing gawe anting-anting nang lambene, lambene ndowar dan anting-anting isan gawe. Elek tambah boek. Kan sok ganting-anting. Nek budel anting-anting iso ora keton ngewong ditutupi. Ana ilat disuki anting-anting ngapa ora risik yo ana selilit ora kepenak ganting-anting ilate kene. Nah, sekarang kembalinya hukum bagaimana? Warga setempat menerima itu apa tidak? Warga setempat menilai negatif apa positif terhadap bocah wadon apa maning lanang tambah elek maning. Bocah lanang lambene dianting-antingi. Kok nang dur mata dianting-antingi. Kembali ini tidak ada hukum pakainya, memang umben orang anak kayak gue. Maka adat itulah yang berhak menentukan hukum. Adate wong kono, wong daerah itu nek karena bocah lanang nganggo anting-anting sebel apa benci apa bagaimana. Kalau memang umumnya penduduk desa wilayah tersebut merasa benci bila ada wong lanang sing nganggo anting-anting, keporo di wilayah itu laki-laki nganggo anting-anting kok terendahkan atau tersingkirkan, terhinakan, maka bocah lanang sing nganggo anting-anting di wilayah itu yang adat kebiasaannya wilayah itu tidak suka dan sebel, maring bocah lanang sing anting-antingan keporo. Bocah lanang sing nganggo anting-anting teng niku tersisihkan, tercemooh, terpinggirkan. Bila itu yang terjadi, pahami, maka daerah situ apabila bocah lanang nganggo anting-anting hukume dosa. Paham sampean? Niki jenengane untuk pengembangan arti dari al-adatu muhakkamatun idza kanatil adatu la tu'aridu syar'a. Adat kebiasaan akan menjadi ketetapan hukum dengan syarat adat tersebut tidak bertentangan dengan syariat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.